pamintaku temanten kekalih atut runtut tansah reruntungan. Mbak Indah, menika bawanipun katujuaken kagem pinanganten kekalih. Menika kagem Mbak Cindy. Niki panggilannya Mas Radika atau Mas Ari? Mas Dika. Mas Dika. Nggih, Mas Dika sama Mbak Cindy. Iya. Iya. Katujuaken kagem kedua mapelai. Mudah-mudahan jadi keluarga sing bahagia dunia dan akhirat. Ya, tidak ada yang bisa memisahkan ya. Terus cepat mendapatkan anak yang soleh dan soleh. Amin. Pumpung bedideng ya Mas. Iya, nek bedideng apa Mbak? Lah kan ya pas. Pas. Pas ngopo? Adem ya pakai selimut. Kan tidak dijelaske. Napa Pak? Proses. Proses, iya. Ya bener kayak wakil keluar ngomong ngene pekewuh aku. Jane kula ngajeng sanjang ngoten yang pekewuh. Pekewuh. Nek dimulai ra nggo sirah. Ing sarina lan ngene Masya Allah, Titoti. Titoti lho. Titoti, ngono. Jare mau kan kaya jatim. Titoti. Gagah kan? Luar biasa dari rumah. Dari rumah. Dari Blimbing. Ngadirojo. Cerak. Cerak kuburan. Iya tenan. Ya tenan. Monggo lempar Mbak Indah. Dapan kingkang sarambut lamun ato caketing Kok kowe ki arep gebrak ngono ta Mas iki kok yo arep ngagetne apa piye kok ya. Ketinggalan remen lho Mbak kalih kita berdua ki. Lah nggih kok dadak. Kita perkenalan dulu namanya Mas siapa? Masya Allah. Assalamualaikum. Panggilnya Pak Bejo. Om siapa ini? Om Bejo. Om Bejo. Dadi mbok kesandung, mbok kepleset, mbok kecenuk panggah Bejo. Om Bejo. Bejo nggih. Tak Nggih, piyai kok lek ganteng gagah ya Mas. Tanggane arep mantu kumisi ya dicukur Mbak Indah. Jan, dahare napa? Dahare napa menika Mas? Om? Om. Masa yo kadol lae. Tenanan lho, piyai. Juragan Katol. Oh, Juragan Katol. Oh, Juragan Katol. Aja main-main. Tanggaku. Pantes kok ya semok ya. Tanggaku Juragan Katol iki nek bawa nyawer lho. Biasane. Nyawer, Mbak. Mbok nek kene iki. Kowe pengen ngerti nyawer piro? Piro, Mas? 7.000. DP-ne. DP-ne. Yen cedak tansah mulat sito asih malah kaya wong medhi lho Mas ngene. Pindha mimi haminduna ayo nimas bareng
Hanadabi wajib Sito asih beraya lulus. Masya Allah. Alhamdulillah. Mas Yogur garis sisa-sisa Lah iya. tenaga. Alhamdulillah. Ini tolong audio nih Mbak. Audio. Didodi. Dan jangan lupa, Ya. secara tidak langsung kita itu disemangatin oleh Om Bejo loh. Betul sekali. Lajeng-lajeng nih langgam Pak. Oh betul. Tak kira. Lagi, Om Bejo kayak tenan loh. Piye? Sangkek menikmati lenggah kaya neng hek. Lah iya. Meting kering ya. Wes ngene ora wujud ya. Mugi lancar usahanya nggih Om Bejo. Amin. Masya Allah. Ora guru Om Bejo didongakne sedaya warga sing enten mriki, didongakne sami sehat sedanten nggih Pak nggih. Amin. Diparingi panjang yuswa sedanten. Amin. Usahane tambah lancar. Amin. Panenane tambah melimpah ruah. Amin. Tandurane dadi subur makmur. Amin. Wis kaya dukun. Ya, wis kaya dukun. Karek itu. Nggih, langgam yo Mas. Nggih, monggo. Saking ajeng wingking Mas. Oh iya. Aku kang setyo satuku yen nganti saiki Ngono iya ngono. Pak Bejo. Om Bejo. Om Bejo, monggo diunjuk. Kok gelasnya beda dhewe. Lah nggih. Lah iya lho. Niku napa nggih? Niku ketinggalan nggih teh ning gur beda bungkusnya, Mbak. Oh, amunisi, jus jeruk nggih. Vitamin C. Vitamin C. Heeh. Heeh, vitamin C tenan niku. C ya. Siu. Udah. Karo vitamin K itu, Mbak. Apa kuwi? Katul. Lah nggih juragan katul Lah wis. nggih. Sembodo. Nggih. Kalajengaken Mbak Indah. Nggih, menika nggih mboten ngagem kendang nggih, pangapunten nggih Pak menika. Sing ngendang operator. Sing ngendang lah ya. Lah nggih, Pak. Mogianto berkahing widi Andika
tansah limpah panyo sadok kula tansah anglang lami. Sekitar akan kagem segerita mengkak kerumadan ingin ibu lenggahan ingin sahabat atau pasugatan dan kunjuan apa jenis neka sumati akan kati sak keparanganipun sinabi midhangetaken saking konco-konco sang karisma musik Titoti Audio Bening Multimedia. Masya Allah, luar biasa. Ora, aja ngono. Aja ngalembono nek ora nek kasunyatane. Aku tidak suka. Aku senangku ngalembono tenan lho iki. Mbak Indah, biasane kan kula ndek cilik biyen nika. Dek cilik? Ngertos jenengan iku wonten nggon TV ngoten niku. Alah. Ning nggon apa? Ning nggon mikrofon pelunas utang. Ya mboten menika mirsane jenengan, menika luar biasa. Suwantene masih tetap terjaga kualitasnya. Maksudmu mirsane aku pas jek cilik, berarti aku tuwek ngono. Mboten. Malah saya. Yen cen tuwa. Mboten. Ning ya cek rada gurih nek diparingi roiko rasa ayam. Tesek kemletak mboten. Tanya Om Bejo. Om Bejo? Aku yang gumun Om Bejo ke malo. Lah ya to. Ya langgam ya dijogeti ngene. Wis ora masalah malah ora mari rusuh kok ngono ki. Lah gitu. Kira-kira iki kon sampai sak bubare nek ana Om Bejo bakalan lancar. Bakalan lancar tenan iki sing ketok pasuryane lagi Om Bejo. Lagi ketok Dereng sanesipun piyayi-piyayi sanesipun nggih. Mbak Indah. Nggih. Kasing Iya, Dedek. Mlampah tapi datan
enten sing liar-liar bereng Mbak Indah. Ingkang pundi? Wow Pak sakniki pun tangi Pak. Pun Kakung. Masya Allah. napa ngantuk Kong? Kakung ngantuk Kong. Mboten. Lah nek jenengan mau Nggih. memejamkan Kayaknya tadi mata. tidur. Lah nggih kados Menikmati nggih. Masya Allah. menikmati. Oh, aduh aku pakai wola aku ngene nggih. Aku manek sing kepletre lho Mbak Indah. Aduh, Aduh. piye ki engko? Piye? Bakale piye? Bakale piye bakale? Menika namung paket ringkes saking kanca-kanca sang karisma luar biasa. Cih. Ndah menenek jangkep ya, Mbak. Ndah iya to. Orang nanggap ya tangga dhewe ya rugi Lah tenan. nggih to. Sing rugi dhewe. Sing rugi dhewe ditanggap maksudnya. Bener. Mogianto berkahing